aja nggih. Nggih, janji. Janji. Ayo janji dhisik. Iyan, dadi anak soleh mboten parang ngeslot-ngeslot nggih. Nggih. Pokoke nek liyane ngeslot sampean moh aku ora oleh karo ning umi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belakang kepirang suarane kula. Ngapunten tenggene mriki basane ngapak mboten? Berarti sami kados basane kula nggih. Duduk sayang. Monggo salame kula dijawab sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dereng lenggah monggo lenggah rumiyin. Sing kepengen gawe status monggo ndamel status rumiyin. Mboten wonten sinyal. Oh tembene mriki mboten wonten sinyal. Oh, berarti mriki desa nggih. Pantesan kok wajahe burek-burek ngene. Mboten. Mboten. Sami. Panas ini dinikmati alhamdulillah. Ngapunten kula badhe nderek tanglet. Belakang ketinggal kula mboten nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pun sepindah malih oleh salam hukumnya sunnah jawab salam hukumnya. Mengucapkan salam hukumnya sunnah, jawab salam hukume. Dados nek kula uluk salam jenengan jawab sing semangat nggih. Saderenge kula lanjut salam ketiga ben jangkep tiga badhe nderek tanglet rumiyin. Masalah bahasa insyaallah tenggene mriki mboten ngapak leres. Berarti basane sami mawon kados Surabaya nggih. Cuman bedane Surabaya alus tenggene mriki rodok kasar. Niku ingkang pertama, ingkang nomor kali, kula badhe nderek tanglet rumiyin, karena beda daerah kan beda tradisi leres nggih. Beda lokasi, beda tradisi nek jare wong Jawa seje desa mawa cara. Ngapunten, nek tradisine tenggene mriki niki pancen mejane kosongan ngeten niki ta. Oh, ngoten. Berarti memang tradisi ini dokornya pokoknya kayak kembang ngoten mawon nggih. Mboten, soalnya biasanya nek teng Surabaya biasanya niku dokornya meja ngoten niku mbono opone ngoten lho. Biasanya nek teng kene mriki ancane tradisine kosong ngoten mawon nggih. Ingkang nomor kali kula nderek tanglet. Ingkang nomor tiga badhe kula nderek tanglet malih. Biasane nek tenggene mriki tradisine sing ceramah lungguh napa ngadeg? Jawab sing kompak sing semangat. Biasane nek tenggene mriki sing ceramah lungguh napa ngadeg? Terus kira-kira nek ngadeg ngoten niku biasane pengajian buyare jam pinten? Ki temenan ana sing jawab isak ta? Monggo jenengan salami sing semangat nggih jawab dados biasane semangate kula niku tergantung semangate jenengan. Nek jenengan semangat
kuat suwi, insya Allah kula nggih kuat suwi. Ngoten nggih? Rencana jenengan kuwate diluk napa suwi? Siap nggih? Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Sedoyo segenap tokoh agama. Sedoyo segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa. Masya Allah, repot-repot mawon jenengan. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, para asatid wal ustadzat, tokoh-tokoh desa. Karangampel. Tampir wetan. Karangampel napa tampir wetan? Karang. Apa, Mbak? Oh. Biasane sih wonten Wedang Jahe biasane. Biasa. Wadan-wadan. Desa Karangampel leres nggih? Dusun Karangampel. Ngapunten, berarti niki sedoyo warga Karangampel. Oh, campuran. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Candi Mulyo. Kok kadose tau nggih kula teng Candi Mulyo niki? Nyuwun Candi Mulyo luar angkasa paling. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Candi Mulyo, Bapak Yoga Susila. Ingkang kawula hormati Kapolsek Candi Mulyo, Bapak AKP Abdul Wahid. Ingkang kawula hormati dan Ramil Kecamatan Candi Mulyo, Bapak Kapten Agus Purwanto. Ingkang kawula hormati Kepala KUA Kecamatan Candi Mulyo, Bapak Aziz Basuki SPDI. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, Bapak Kiai Haji Zainal Arifin SH. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Turmudi. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Tampir Wetan, Bapak Wahyu Hantoro ST. Bapak Kepala Desa hadir nggih? Wonten. Muni. Oh, Masya Allah cantik kados kula.
Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Tampir Wetan Bapak Wahyu Hantoro ST beserta Ibu ingkang kula hormati Ketua Muslimat Kecamatan Candi Mulyo Ibu Haja Najibatul Muniroh. Ingkang kula hormati Ketua Fatayat Kecamatan Candi Mulyo Ibu Hilmatul Aliyah. Bapak Kados Karangampel Bapak Mahfud Yoga. Bapak Mahfud Yoga sing pundi? Pundi? Gak ketok. Pundi? Jenengan? Oh nggih. Bapak Mahfud Yoga. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Kulaimi, Bapak Kiai Slamet Khairuddin, Bapak Kiai Haji Muhammad Kardanun. Ingkang kula hormati Ketua Peringatan Hari Besar Islam Dusun Karangampel Bapak Haji Herwono Ernowo Adi Purnomo. Sedoyo tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal. Niki insyaallah sehat sedoyo nggih. Ah, adik-adikku yang di depan, kalau nyauti enggak boleh cerek-cerek. Cerek-cerek itu gimana? Cerek-cerek itu gini. Gitu. Jadi biasa aja. Nggih, ngoten. Nggih, ayo coba-coba. Saget mboten? Saget nggih. Ah, iki lha pomak-make melu nggih. Nggih biasa mawon, jenengan biasa mawon, adik-adik mawon. Coba saget nggih. Ah, ngoten. Oke. Ayo siapa yang mau jadi presiden angkat tangan. Kok cek akeh presidene? Nggih, kula dungakno dadi presiden kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan lupa tetap ucapkan alhamdulillah bagaimanapun kondisinya karena ngapunten banyak sekali nikmat-nikmat Allah yang kadang tidak kita sadari. Jenengan kadang lali, sampun diparingi sehat, sampun diparingi kesehatan jasmani. Niki insya Allah jasmani ini sehat sedoyo. Sehat alhamdulillah, rohani sehat. Sehat alhamdulillah, dompete sehat. Sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Ngaji sore, alhamdulillah. Cek ngamuten. Jenengan kok koyo gak duwe daya ngono nggih. Oh, wis kenten iki mau. Oh, makane iki emosi. Pripun? Diluk napa suwe? Nggih, monggo semangat. Ayo ngaji ngaji sore. Alhamdulillah. Cek aja diringi dhisik, gak kerungu iki kok gak duwe daya. Ayo. Sebelah mriki ngaji sore alhamdulillah. Sebelah mriki ngaji sore alhamdulillah. Menangan kene. Diparingi ngono. Ayo ngaji sore. Alhamdulillah. Ngaji sampai jam 8. Temenan ta. Oleh ilmu alhamdulillah sirae ngelu salawatan sholatullah Allah ala Taha
Rasulillah salatullah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ngapunten sadaringe kula lanjut kula nderek tanglet rumiyin jenengan tenggene mriki wau niate nopo? Niat ngaos nopo niat nyawang? Niat nyaji apa niat nyawang? Oh, dua-duanya. Ngapunten bagi jenengan semuanya sing niat nyawang, sudah tak pastikan, saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Karena Umi Laila yang jenengan bayangkan awake gede dukur. Jebuse mosok kula lagek mudun mobil iki kono sing ngomong, "Iki kok cuwilik ya?" Pancene biasane ketok gedhe ngoten niku nggih, Bu, nggih. Kula niki asline gedhe. Cuman jenengan kan deloke teko nisor dadi ketok. Nek jenengan semerap video kula yang tenggene YouTube atau dan lain sebagainya pasti jenengan tahu bahwa kula kalau mulai pengajian selalu diawali dengan bacaan sholawat. Tapi khusus untuk sholawat ini saya tidak diiringi. Tidak diiringi kali musik, hadroh, banjari, pokoknya musik nopo mawon mboten diiringi. Khusus sholawat niki kula mboten di backing vokali, tapi khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedoyo. Khusyuk, khidmat, fokus, mantun ngoten lajeng ngaos. Ngoten nggih? Sing mau sholawat kula dungakno duwite tambah akeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ilahi salimil umma minal afa diwan nikmah wa minha Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Sing gadah utang mugi-mugi lunas utange. Sing gak duwe utang mugi-mugi mulih pengajian gampang oleh utangan. Sapa muni amin niku. Acara siang setengah sore hari ini kula buka dengan sebuah cerita. Kanjeng Nabi
niku ternyata nate ngendika la yadkhulul jannah qati'ur rahmin. Tidak akan masuk surga orang yang tidak suka bersilaturrahim. Mangkane jenengan meriki itu ojo kok sekedar niat ngaos mawon, tapi juga niat nyambung silaturrahim. Jenengan nek semerap halal bihalal, itu coro jawone gampangane niku koyok riayan. Di sini apa? Riayan. Oh, sanes riyoyo. Nek riyoyo kan hari raya. Nek riayan niku koyok, aku dorong riayan nang awakmu, napa niku? Hah? Oh, badan. Aku dorong badan nang awakmu. Dorong riyoyo, aku njaluk sepuro, awakmu njaluk sepuro. Nah, manten ngoten diniati silaturahim. Nyaten iki ben pahalane dobel-dobel. Jenengan ana wong budal nang gone masjid, pernah kepireng mboten innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu bergantung pada ana wong budal nang gone masjid niat sembayang tok, niat sembayang tok oleh ganjarane sembayang mawon. Tapi ana wong budal nang masjid niat sembayang, niat ngaji, niat iktikaf, niat sedekah, niat golek ilmu, ganjarane pole dobel-dobel. Ganjarannya boleh dobel-dobel, makanya jenengan tenggane mereka ngomong niat ngaji tok. Yang kedua niat apa? Niat silatur, niat silaturrahim. Manten-manten diceritakan tenggane salah setunggal kitab namine kitab Irsyadul Ibad. Pripun ceritane ono tiang niku sogeh banget. Sogeh. Nek tenggane mereka basane ngoten apa mboten? Mboten, nek teng Surabaya niku ana wene, Bu. Dadi nek ngomong niku wonten wene. Misal akeh banget dadi akeh, titik banget dadi tuitik, cilik banget dadi. Tenggene kitab Irsyadul Ibad diceritakan wonten tiyang niku sugih banget. Sugih. Hartane akeh. Emas, perhiasan, sembarang kaler, pokoknya kuwata suwoge. Lah, engkang suwoge ini mau sebutlah namanya Solikin misalnya. Tenggene mriki wonten jenenge Bapak Solikin. Sebutlah Pak Solikin ini mau wonge suwoge luar biasa. Sini. Pak Solikin niki wonge sugih luar biasa. Beliau niki Pak Solikin badhe tindak haji. Tapi bingung, soale mboten wonten keluarga ingkang jagi hartanya. Hartane niki gak ana sing jaga. Akhire Pak Solikin niki datang kepada tanya kepada orang-orang, sapa ya wong sing amanah? Sapa ya wong sing jujur? Sapa ya nang kene wong sing kenek dititipi dan amanah? Akhirnya bertemulah Pak Solikin ini dengan siapa ya jenenge? Pak Ijo. Tenggene mriki wonten jenenge Pak Ijo. Wonten. Mboten sing mboten wonten mawon. Wau kan wis ana sing soge. Siapa ya? Bapak Bleketut. Akhirnya Pak Solikin yang kaya raya niki datang ke rumah Bapak Bleketut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing jawab salamku tak dungakno duwite tambah akeh. Sing gak jawab sing meneng tok tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Pak Solikin akhire datang ke Bapak Bleketut. Assalamualaikum Bapak Bleketut. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Bleketut. Ngapunten, saya ini mau berangkat haji. Kula niki badhe tindak haji, tapi hartane kula niki mboten wonten sing jaga.
yang penting Bu, makanya diterakan. Nek gak diterno kok ngon glosotan kok gak penting, gak penting. Pun, lajeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Manten ngoten. Tiang sing namine Pak Solikin iki netep tenggene Pak Bleketut, Pak, kula netep harta-hartae kula. Kula badhe tindak haji. Jenengan soale amanah, kathah tiang engkang sajang sanjang jenengan niki tiange amanah, boten nate mbujuki, jenengan niki tiange gampang dipercaya, mudah dipercaya, terus jenengan ya wonge apik pun harta kula tak titipne jenengan. Dadi saking akeh harta niki dititipno kalih tiang, tenggene mriki wonten boten tiang sogeh, ngoten niku wonten. Wonten, sogeh loman wonten. Wonten, sogeh medit wonten. Oh tenggane mriki wonten tiyang sogeh medhit ana. Masyaallah, tiyange ndugi ten mriki. Gawe kodhok werna apa? Ireng. Akulan. Ngapunten, kula penasaran. Jenengan nek masjid tenggene mriki biasane jamaahe sing hadir nggih sak menten kathah ta. Masyaallah. Di sebelah kau namanya cemboten. Terus manten-manten, tiang ingkang namine Pak Solikin niki wau nitipaken hartanya tenggene Pak Bleketut. Setelah dititipkan Pak Solikin berangkat haji. Seret, Pak Solikin berangkat haji. Pulang dari haji, rencana Pak Solikin mau mengambil hartanya kepada Pak Ble. Wong karimuni ketutai males. Pak Solikin rencana mau mengambil hartanya kepada Pak Ble. Pak Ble ketut akhirnya diparani kali Pak Solikin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Manten-manten dadak Pak Ble ketut ini buatan wanten. Loh, tempun di Pak Ble ketut kok gak ono. Ternyata orang jangan-jangan ini Pak Bleketut. Nggih, mboten napa. Maaf, Bu. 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 Nduk mawon. Ngapunten, kula niki kadose umure jauh di bawah jenengan. Kula nyuwun agungipun pangapunten nggih, Bu, nggih. Kula mboten kok pripun-pripun tapi saya yang diamai di sini. Jenengan nak nimbali kula nduk mawon nak mboten. Nek tenggene mriki genduk napa denok? Nduk napa nok? Oh, ana sing nduk ana sing nok. Genduk denok. Astagfirullahalazim. Arek-arek ki lho cek pinter nyanyi-nyanyi. Pun lajeng. Ternyata Pak Bleketut ini meninggal dunia. Pak Solikin yang hartanya semuanya dititipkan kepada Pak Bleketut panik. Ya Allah, ya apa ini? Kabeh hartaku tak titip nanggone Pak Bleketut. Lah nek Pak Bleketut meninggal dunia ini ki piye? Panik Pak Solikin, paniknya luar biasa sampai panik niku ketelak ngoten lho, panik niku. Alhamdulillah. Pak. Kok iso muni seger. Pak Bleketut bingung, panik ya Allah. Kok Pak Bleketut? Pak Solikin. Pak Solikin bingung, panik. Piye iki? Lah hartaku tak titipno nang gone Bleketut kabeh kok Bleketute meninggal dunia. Akhire Pak Solikin niki wau datang tenggene salah setunggal tetangga. Salah setunggal tetangga sing dianggap tokoh agama pada waktu itu. Assalamualaikum. Pak, kula bingung. Niki saya menitipkan
harta saya semuanya kepada Pak Bleketut. Lah kok ternyata Pak Bleketut ini meninggal dunia? Kok ternyata Pak Bleketut niki sedo? Lah terus kula mau mencari di mana? Soalnya Pak Bleketut niki kan wonge amanah. Tiange niku dipercaya sangat. Nek misalkan dia diamanahi sesuatu, dia tidak akan ngomong siapa-siapa. Nggih meneng tok. Mboten ember, mboten combe, nggih meneng mawon. Tenggene mriki wonten tiyang kok combe ngoten niku wonten. Kata, wonge gawe kodho ngopo? Manten ngoten akhire tiang niki wau sanjang Pak Solikin tenggene mriki niku teng daerah mriko wonten dua sumur, yang satu namanya sumur Zamzam, yang satu namanya sumur Berhut. Sumur setunggale jenenge sumur Zamzam. Konon katanya jenengan nek badhe berkomunikasi kalian tiang ingkang sampun sedo niku jenengan saged datang kepada dua sumur ini kalau pengen berkomunikasi. Tapi dadi koyok-koyok sumur Zamzam niki koyok-koyok lawangi surga, koyok-koyok tenggene mriku niku saged berkomunikasi kalih orang-orang yang ada di dalam surga. Nek sumur Berhut iku koyok-koyok awak dhewe saged berkomunikasi kalih orang-orang yang sedang berada di neraka. Nek Zamzam, nek surga sumur Zamzam, nek neraka sumur Berhut. Insyaallah namine Berhut. Sak eling kula. Manten ngoten, akhire tokoh agama niki sanjang tenggene Pak Solikin. Jenengan coba datang ke sumur Zamzam. Tenggene mriko jenengan bengok, jenengan timbali Pak Bleketut. Timbalono Pak Bleketut terus langsung tanglet. Oh, nggih. Akhirnya tiang niki wau datang tenggene sumur Zamzam. Nimbali Pak Bleketut. Pak Bleketut, tut, tut, tut. Ternyata tenggene sumur Zamzam niki mboten nyaut napa-napa. Gak ono suara nyautan sautan napa-napa. Akhirnya Pak Solikin baleni maneh. Bleketut. Tidak ada sautan sampai tokoh agama niki sanjang. Ya Allah, mosok ya Pak Bleketut iki nanggone neraka. Wong iki lho apik, wong iki lho amanah, wong iki gak pernah bujuki, mosok mlebu nanggone neraka. Wis ayo iki sumur Zamzam wis gak berhasil, ayo nanggone sumur Berhut. Mantun ngoten akhirnya pergi tenggene sumur Berhut. Medal tenggene sumur Berhut, tenggene mriko nimbali maneh. Bleketut. Jenengan nek pengajian kados ngeten, itu harus bisa menyaring nggih. Dadi ojo kabeh-kabeh kok ditelan mentah-mentah. Maksudnya metode ngaose kula memang seperti ini. Dadi nek pengajian seperti ini jenengan anggap saja lambene kula niki seletepete. Kenapa kok sele TPT? Karena sele TPT bisa mengeluarkan dua hal. Yang pertama sele TPT bisa mengeluarkan endok. Yang kedua sele TPT bisa mengeluarkan. Mbok yo sing alus titik bosone. Ayo napa-napa. Yang pertama sele TPT saged mengeluarkan endok. Yang kedua sele TPT saged mengeluarkan telek. Nek misale jenengan mantuk kok ditakoni kalih tanggane, tadi pengajian dapat apa? Mau pengajian oleh apa? Oh, mau ning umiku ngomong, nek barang siap tidak akan masuk surga orang yang tidak menyambung silaturahim. Wah, berarti jenengan oleh ndok. Nek jenengan mantuk ditakoni, "Bu, mau pengajian oleh apa?" Mbok tut tut tut. Berarti jenengan oleh tinggal dipilih saja. Pun lajeng. Akhirnya lanjutlah niku wau tenggene sumur baru. Nimbali Pak Bleketut. Pak Bleketut yang jawab. Dalem. Nggih wonten apa?
Niki kulo, Solikin, badhe tanglet. Harta kulo sing kulo titip nang jenengan, jenengan dele pundi? Mantep ngoten Pak Bleketut jawab, harta yang jenengan kulo kubur tenggene pinggir omahe kulo. Sampeyan gali tenggene kono. Mantep ngoten tanglet ingkang tokoh agamae. Lah Pak Bleketut, jenengan kok saged tenggene mriki? Kan jenengan wonge amanah, kan jenengan niki wonge gak pernah bujui, dipercaya. Lah kok jenengan iso nang kene? Jare Pak Bleketut, iya. Soale aku iku duwe dulur ado. Aku ki duwe dulur ado, wedok, yatim piatu. Tapi aku gak seneng karo arek iku. Akhirnya aku gak pernah teko nang gone areke. Akhirnya aku tidak pernah mengunjunginya, tidak pernah bersilaturahim. Aku sengaja memang memutus silaturahim dengannya. Makanya aku dilebok non rokok jahanam karo Gusti Allah. Ya Allah. Makanya ojo sampai jenengan sengaja memutus silatur. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa gufirullahuma qabla ayatafarroko. Ono wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot lontrok dosane. Do you understand? Wah. Tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Masya Allah. Bahasa Inggris e wete gedeng napa Bu? Oh gedebok. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Oh degan. Allah. Nek bahasa Inggrisnya tiba, tiba. Luar biasa. Tiang meriki pancen bahasa Inggrisnya saya, ge. Ya Allah. Do you understand? Wis pokoknya paham, gak paham. Pokoknya muni. Jenengan kepangge kalih tanggane, jenengan bersyukur Bu difasilitasi acara seperti ini. Karena ada beberapa daerah, ada beberapa desa itu tidak memfasilitasi warganya acara kados ngeten. Niku banyak kula temui, dadi kathah tiyang niku ingkang sambat. Neng kula niki asline kepengin ana acara pengajian, kepengin acara kaya ana acara kumpul-kumpul sareng-sareng ngaos. Tapi tidak pernah dikabulkan oleh perangkat desa. Kata daerah-daerah sing kados ngoten, jenengan bersyukur difasilitasi seperti ini, monggo dimanfaatkan sebaik mungkin. Ngoten nggih Bu nggih? Dadi karo tanggane, karo sinten mawon aja sampai mutus silaturahim. Kadang-kadang kan wonten, tiyang karo tanggane dhewe ngono kadang seledat, seledot, encap, plora. Wonten. Tiange gawe kudu ngurna apa? Kok aku kena terus kaya ini? Padahal ngapunten Bu, jenengan nek wonten masalah kali tanggane niku monggo segera diperbaiki, soale urip kan mboten saged urip piyambak, urip butuh tangga. Ngoten nggih? Nek tenggene mriki basane tangga napa? Tangga. Oh tanggi. Masya Allah. Tanggi Bu. Nek basane ngokone Surabaya niku tangga. Ana repot jaluk tolong. Saut tangga nggih? Yuk, sing nyaut tangga kula dungakne nang budal Mekah Medina. Ana repot jaluk tolong. Jadi ringi dhisik. Teng rumah sakit sing nyambangi. Numpak penduso sing mekol. Mayiteng lelir medeni. Salawatan. Salatullah salamullah ala. Hop hop hop. Ayo, tabun tabun. Tabu tabu. Nek tenggene mriki basane tabun apa? Ayo tabun. Hah? Tutuk. Tutuken, tutuken.
ngasto niki. Tase alit-alit. Brengosen. Ayo, ana repot jaluk tolong. Teng rumah sakit sing nyambangi tonggo. Numpak penduso sing meko mayiteng leler beteni. Salawatan salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kul duwe omah apik direni wonten Bu tangga nang senengane iri ngoten niku wonten aja ngomong gawe kudu ireng duwe omah apik direni kadang ngeten Bu kadang kita merasa omahe awak dhewe niku kaya gak apik niku mergo kakehan delok pinggire aja delok pinggire. Tak kula paringi contoh. Ana omah apik. Disawang niku apik. Kok dadak pinggire luwih apik. Male ketok. Elek. Ana omah siji asrine apik, pun apik, pun pantes. Kok dadak pinggire luwih apik. Pole ketok. Elek. Ana wong kok ayu. Dadak pinggire luwih ayu. Pole ketok. Makane golek pinggiran sing elek-elek ae. Mboten usah iren-irenan. Maksude niku ngeten lho, Bu. Kabeh niku nikmate dhewe-dhewe leres nggih. Orang yang jenengan lihat kok kaya-kaya uripe enak niku nggih sawangane tok, ketinggalane mawon. Sebab enak niku sawang si nikmati rasakno dhewe. Cobi jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak nggih. Kari nyekel mic ngoten tok nggih. Ayo saiki jenengan sing nyekel mic. Mboten usah iren-irenan sedoyo masalahe piyambak-piyambak enak niku sawang si duwe omah apik direni. Ayo sing semangat. Duwe omah apik direni. Omahe elek gak direken. Duwe gelang gede dipamerno. Gelangi karep disetekno. Semerap disetekno. Napa temen? Duwe gelang gede dipamerno. Gelangi karep dijepretno. Salatullah salamullah ala kasih karena tidak tepuk tangan. Pancene tiyang mriki niku tradisine nek ana wong nyanyi ngoyo-ngoyo mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Ya Allah, sing kene selawat li ahlil banna. Oh, terpesona. Dikongon solawatan orang muni, kok dadak terpesona muni. Jenengan nek mau solawat tumut nggih Bu nggih. Ngeten, kadang orang-orang itu tidak bisa membiasakan ketika dibacakan solawat itu mboten nyaut. Sholu ala Nabi Muhammad. Padahal
Malaikat Jibril itu pernah ngeten, Bu. Celakalah orang yang ketika mendengarkan bacaan sholawat dilantunkan, dia tidak menyaut. Menyaut niku pripun? Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niku nyaut. Celakalah dia ketika mendengarkan sholawat Nabi diucapkan, dilantunkan, tapi dia gak nyaut. Diamini kali Kanjeng Nabi, amin. Makanya jenengan, nek kepireng wawasan sholawat, nyaut deh. Jadi tiang niku nek wis kebiasaan sholawat, Bu. Kepireng wawasan sholawat, ngoten gatel kepengen melok. Ay. Sholatuwo, salam. Oh gak kok ngawot tok. Bareng dijak terpesona, terpesona, melok kabeh. Mugi-mugi kula jenengan didadosaken Gusti Allah tiang ahli sholawat kabeh. Amin Allahumma. Amin. Lari-lari alit-alit sak niki lho Bu, kula seneng. Kenapa? Karena mereka itu sekarang itu yang dikonsumsi itu lagu-lagu sholawat. Are-are sak niki kalau lagu sholawat kan pinter nggih. Kula sak niki lek lewat tenggene masjid-masjid, tenggene musala-musala. Niku pujiane nggih sholawatan, nggih Mas yo karo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Tenggene musala mriki ngoten apa mboten? Oh sami. Nek pujian nggih ngoten. Sunan Ampel ra den rahmat Sunan Kiri Mukamat Anur Yakin. Biasa nek pujian ngoten nggih. Gak apa-apa. Ya mergo napa? Mergo sing di sering dipirengno selawat. Mboten kok lagu-lagu biasa. Jadi kula nek nyanyi-nyanyi ngoten niku jenengan ampun salah paham. Karena lagu yang saya nyanyikan niku rata-rata lagu-lagu yang ada nilai keislamannya. Mboten kok sembarang lagu-lagu kula nyanyekne. Dadi lagu-lagune niku nggih wonten selawatane, ana lirike sing api-api, cobi. Alamate. Wes. Wonten selawatane ya Rasulullah sami kados Sunan Gresik Maulana Malik. Jadi lari-lari alit-alit ngeten itu loh, cobi-cobi. Coba ibu diam dulu nggih. Ayo coba adik-adik yang di depan. Sunan Gresik. Sunan Ampel. Sunan Giri. Ngapunten, apa mereka hafal karena menghafalkan? Boten. Mereka hafal karena sering mendengar. Kan jenengan mangkane anak-anake dipirengno selawatan-selawatan. Diringekno selawatan-selawatan. Pujiane nggih selawatan-selawatan. Pujiane mboten apa-apa basa Jawa. Lho, pujian basa Jawa napa mboten apa-apa? Enggak apa-apa. Asalkan ana selawatane. Aja kok angger. Bu, ngapunten pujian zaman biyen niku kan nggih basa Jawa. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat. Basa napa? Basa Jawa. Tapi ana selawatane Allahumma sholli. Eco nggih? Eco nek bendinane sing diperingaken selawatan, sing dirungokno selawatan, eco. Lho, berarti pujian namung basa Jawa enggak apa-apa, enggak apa-apa. Yang penting ada selawatannya. Cuman aja ngawur. Cuman aja ngawur, lirike aja diganti-ganti, aja diumek-umek, aja digawe-gawe. Wong ana tiyang niku pujian Sunan Muria Raden Umar, Umar dikotop. Iku kok iso jebus Umar bin Khattab iku ya apa ceritane? Iki pujian-pujian biasa-biasa mawon lah. Sing biasa-biasa mawon, sing enak. Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammadin. Eco napa mboten? Eco. Pokoknya nek liriknya gak digawe-gawe eco. Wonten Kanjeng Nabi Muhammad lah.
pisan apa mboten? Nek digawe-gawe gak si Omas. Nek digawe-gawe malah mboten neco sedaya, leres nggih. Nggih sing biasa-biasa mawon. Cobi, jadi masjid musala itu kula kepengine sekarang diramekan. Diramekan itu diramaikan. Ben gak sepi, ben jamaahe mboten sepi. Nyuwun tanglet, derek tanglet. Tenggene mriki biasane sing adan enom apa tuwek? Ayo jawab jujur. Tenggene mriki tuwek napa tuwa? Tuwa. Tenggene mriki biasane sing adan enom apa tuwa? Berarti adane apa? Kadang-kadang tenggene masjid niku sing adan tuwa. Sing komat tuwa, sing imami makmume tuwa. Sing enom iki lho nang ndi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Hah? Ngeslot. Sapa muni ngeslot iku? Rene le, Rene. Naik, naik, sini sini. Arek arek pinter. Isu awan bengi saya dicekel HP, nyaut, ngeslot. Sini naik, dah, ya nggak apa-apa, wes naik aja sayang. Ayo, ayo, ditunggu, ditunggu, sini sini. Cek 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 cek, ini volume, volume, volume. Pegang, maju. Disapa, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ancen model kelambi ini ketok kos kotangi monggo. Siapa namanya sayang? Tian. Hah? Tian. Dilan. Tian. Kenal. Kenal. Siapa? Umi Laila. Kamu mau tak sangoni apa mboten? Mau. Cair. Tian. Yan, nang di ku Yan, arek nek ditimbali ku dalem. Tian, eh. Tian. Dalem. Sampeyan cita-citanya pengen jadi apa? Tentara angkatan pring pitung. Nopo niku? Pring pitung. Oh, pas Yan, Yan, kene mriki. Ini kamu mau disangoni mboten? Mau. Mau. Berarti kamu harus bisa melanjutkan nyanyianku ya. Nggih. Nggih, siap. Iku saking ulama awete tutur alamate bocah. Ayo lanjut, lanjut. Engkang tadi cucur. Kok cucur? Ya udah wes, ojo nyanyi wes, iki ae surat pendek bisa ya? Ya. Bisa, surat pendek bisa, siap. Siap. Siap, sudah sunat belum? Sudah sunat apa belum? Belum. Oh belum. Ya, sudah. Iki sing ganteng ini, di benak ini sayang. Kok iso cie iku lho? Baca surat pendek nggih. Nggih, siap. Sekarang tolong bacakan surat Al-Baqarah. Sapale, sapale. Bon, surat pendek milih sembarang. Al-Kafirun, Al-Kafirun. Napa napa? Pakai mikir. Pertama, tama. Pertama maksudnya? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budun. La a'budu ma ta'budun.
sing bener ayo. Aku mat, aku pirap. Ya apa sih? Ayo, aku pirap. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma a'budtum wa la antum a'biduna ma a'bud. Akum binukum bayatin. Tepuk tangan untuk Tian. Cukup apa kurang? Kurang. Orang kita koni kok. Cukup apa kurang? Kurang. Kurang. Yeah. Berarti kok pertanyaannya nambah? Ma. Wah, rong atas ya. Anjir. Apa itu? Oh, ah. Ayo. Tadi sampean dengerin aku dari awal apa enggak? Nggih, nggih dengerin. Nah. Coba. Sekarang pertanyaan kedua. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumu qabla ayyatafarraqa. Artinya? Enggak tahu. Wes gampang ae sing gampang. Ayo Yan. Kamu akan mendapatkan 200.000 ini kalau bisa menjawab pertanyaanku. Siapa nama Mas itu? Mboten ngertos. Sam bapake jenengan jenenge sinten? Pak Hadi. Pak Wahadi. Pak Wahadi. Nggih, pundi? Kerja. Oh, kerja. Berarti sampean kesini sama siapa, sayang? Sendiri. Naik apa? Mlaku. Ya gak apa-apa. Ini dibenikkan. Nonton. Iki lho ono benike, Yan. Sampun. Nggih, coba Tian sekarang hadap kamera. Siapa tahu bapak engko nonton. Oke. Ngomong teng bapake. Bapak. Ayo ngomong. Entuk duit. Tepuk tangan untuk Tian. Rencana buat apa ini uangnya? Niki ditabung. Oh, Masya Allah. Lo mau lapo jawabnya slot itu? Lek, bengi-bengi uang-uang dong slot nih gonkono kan? Yan. Wonge ning kene apa ora? Wonge ning kene. Mboten. Mboten. Mboten tumut. Mboten. Sapa sing ngeslot sapa? Cok akeh. Wah. Bapak-bapak apa mas-mas? Mas-mas. Mas-mas. Yo. Nggih. Ngot lapo iku? Kok ngono lapo? Jare tok bayaran. Sampeyan aja nggih. Nggih, janji. Janji. Ayo janji dhisik. Janji sampean mboten nggih. Mboten wong ra ibu ra etuk lek dolan nang HP. Oh, nggih tepuk tangan untuk Tian. Masyaallah bener. Nggih. Bener ibuke sampean ora oleh ngeslot-ngeslot mboten nangsal nggih. Mboten nangsal. Biasane sampean nak diparingi ibuke biasane nak jajan diparingi pinten? 2.000. 2.000. Saiki oleh 100.000. Nggih. Ditabung buat apa? Ditumbas pempes adik. Masya Allah, luar biasa loh Tian iki. Oh, diunono mana kopiahe. Tak dungakno dadi anak soleh Yan. Amin. Amin Yan, duduk amin. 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 Amin.
Tian, dadi anak soleh mboten parang ngeslot-ngeslot nggih. Eh, pokoke nek liyane ngeslot sampean emoh aku ora oleh karo ning umi. Engko tak omongke Pak Tentara. Nggih, ngaten nggih. Kok nek katik sampean ngeslot engko aku datang di mimpimu, Tian. Oke, mboten angsal nggih. Ya pun tepuk tangan untuk Tian. Wes. Tenungun. Ambi-ambi. Ami. Wes Yan. Ya Allah. Wajahnya langsung seger oleh lo ngatus sewu. Bu, atas-atas ya, putra-putri ini jenengan, lingkungannya ditinggali. Ya? Lo sampai arek cilik lo ngerti. Lo orang ngeslot, nangkono. Mas-mas cahuat ya. Kulo bolak-balik sanjang. Anil mar'ila tas'al wasal angkorinihi. Fa innal qarina bil muqarini ya tadi cok takon saka wonge deloken kumbulane sebab wong bakal katut marang sing digumbuli gumbul wong dodol minyak wangi katut melu mambu gumbul wong dodol terasi katut melu mambu gumbul wong senengane selonjor iki mau pas awal rene sing selonjor mek siji saiki sak red selonjor kabeh. Mergo napa gumbulan niku mempengah mboten usah ditekuk sing selonjor-selonjor mboten apa-apa pahalai sami mboten apa-apa gumbul wong loman insyaallah katut melu gumbul wong medit ya katut melu oh nggih mboten neng nggih tergantung awak dhewe nggih tapi gumbulan iku tetep mempengah rohi ngoten nggih Bu nggih monggo mantun ngeten akan ada kotak infak berjalan diisi dengan sebaik-baiknya uang saged nggih. Biasanya sebaik-baiknya uang itu berapa? 2000. Nggih. Sing ngisi akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Ngapunten, ini sampun apa lanjut? Masih kuat? Kota infak jalan dulu, setelah kota infak jalan kita lanjut lagi sampai jam. Hah? Oh nggih, siap. Lanjut malih, ngoten nggih. Diisi dengan sebaik-baiknya uang. Pundi, kotak infaknya mana? Petugas kotak infak? Mana? Pundi? Ayo, Mbak. Ayo, cepet. Iki lho, wis ngetokno dhuwit 100.000 iki lho sing nang ngarep iki lho. Yan, ngisi Yan. Nggak duit atau mboten? Bawa, piro, dulu. Oh, 10.000 ya gak apa-apa. 10.000 ya? Ya, kan masih untuk 200. Ayo, Pundi. Ayo, Mbak. Jalan. Mbak, kotak infak minta tolong jangan dilepas ya. Jangan dilepas ke jamaah. Sampean yang jalan muter. Sambil melihat kalau ada ibu-ibu yang gelangnya banyak tapi ngisi cuma 2000 minta lagi mbak. Monggo jalan. Monggo jalan. Shallu ala Nabi Muhammad. Suluku. Menyang Solo leh oleh payung muta seluku pada elah elo
Kresno menyang Solo leh oleh payung muta majenten lolo yen obah yen orep piye golek duit apa sergap ibadah ya sergap ibadah yuk golek ngapunten depan sampun ngisi iya itu diisi sayang diisi mereka sampun ngisi dereng mereka mbak kok mbak kok wong lemu-lemu kok mbak dereng, mriki sampun piro? Piro? Sebelah mriko sampun? Sampun. Piro? Rong ewu. Sing ngisi akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisi mok rong ewu tak dungakno mlebu swarga tapi gak ngintip tok nang cendhela. Allahumma cukup ana lubeh rono ayo temut kabeh keluarga sehat kabeh amin sing banter amin beras akeh duwe akeh Allahumma cukup ana lubeh rono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh iki lho Bu diparani Pak Bleketet Bu. Mereka Pak Blek, Pak Blek. Pak Bleketut. Apa? Oh iya Pak Bleketut wis meninggal. Ngapunten, ngapunten. Berarti niki Pak Soleki. Kodong ping iku gorong isi kodong ping sing dereng isi tiang sing gawe kodong werna apa ireng sampean ireng apa oh klambi warna ireng sapa sapa oh sing nang panggung ndi ngapunten ngapunten. Kotak info pun ada nggih. Nipun mboten napa-napa. Diisi monggo. Beras akeh, duwe akeh. Kanggo sangu lunga kaji. Barokae Kanjeng Nabi mugi yo kula ndang rabi jaluk tolong amine lebih semangat mugi yo kula ndang rabi mugi sing jomblo ndang rabi sing tuwa ndang cepet kok iso mati lho selawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah imatan fi tawabin
gak usah kasep pisan. Sing ora tepuk tangan tak dungakno mulai pengajian sandale ilang. Mugi-mugi sedekah ingkang jenengan paringaken dadosaken barokah urip kula jenengan sedaya. Amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Kok iso huwi ku lho? Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain kesempatan, di lain waktu. Kaula nyuwun agungipun pangapunten, sehat selalu, jangan lupa selalu berdoa dan jangan pernah meremehkan keyakinan pada doa. Atos-atos, jangan lupa. Awas jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Sing mulai sak dorongnya ditutup doa, tak tungak no suge. Sing ora mulai tambah sugene double-double. Amin Allahumma. Kalau tutup lafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.